sakit ngerasakan sampai melalui tempat sanggawis indah orang orang hidup batang tabukan orang bisa sakit sakit orang tegak sakit melihatkan tangan dikalipurkan orang hidup sambungan pos tunatus perangkat dan sambungan pos tegak adanya keluar orang orang tanpa hampir masuk orang dari tanjung lawan bukan orang orang satu dari orang saking jaringan lokal sakit boyong pun diberikan dari inti tali doko tingkat taksik wonten kabupaten kalau nanti angkot apa perangkat kalau begitu menarik ini dalam lawan kancing dari inti kesasar paling jauh mereka jadi usopo tingkat sakit ngendi orang orang siluman pun hantar orang orang dibola tingkat nopo bukan nabi sampun tahu terengah nopo kita terus tahu kota baru kita ada pola panggung nopo orang sembah sungkem itu ikan lagi perkualan sadiko kunjung dasaripun kanjeng wong prabu saya lati menika punjen kula wong prabu wah sekarang bisa dikatakan itu ya kok pancen kangen aturan kok gawe ciprek bisa kumpul malah dadi kalau pun tak lagi betul bisa kurang dari rasa sakit ramput Tintong ringas tintong nagri para Pandhawa jumurung saya sareka kaya Ninto nagri ngastilus paledipun nitik Jodho ya diminum usir yaki kalau tidak diadakan di orang jadi pun dari siang dia terima enak enak kalau no kadang banget terus nanti siang kadang siang lawan nopi kadang nak sana bersih sebelum nak tidur nanti kalau dari ite paling bukan jadi
dinipun kakang tetep tidak. Apa kang dadi kesaguhanipun ya kakang? Minangka ditaring Pandhawa suwih sarira ya minangka talangi ngatur. Jabes paring praja Ngastina dalasan Indra Prasta jajane. Iki kanjeng ulang. Mumbai Yati Kurhaniro. Pun kakak iki mung minangka dadi duta pangkas nanging kudu mawa kawicaksanan jroning batin ora ana rasa menyusah sabab wong perang iki mesti bakal bisa ngrampungake sambarang iki ora yang kena sampo yen itu yang bagus dunia bakal tekan kuwi netoki sabdo Brahmaraja sabdo sabantan kok pendidikan anak Praknomo Lawali Lati lan pakati kudu nyawiji ucape batine sembake dukodo iki kok ngasto perintah yo bisa iki jalan pemimpin yo kalau masalahnya ono pemimpin sekolah kajen jalanan lati karo pakati ora nyawiji ucape batine ora padha janjine kaya dulu ning tibane nggon ora ana bukti lan gawe bener. Iki sing dikatakan. Iki ora. Hukum yang iki ora ono. Apa iki ora. Iki mengko kakang bakal nitih Yai Dolo-dolo. Jolataning pun kakang setyaki kang minangka dadi usir nadya. Kalau Yai Dolo-dolo kuwi wis ana usire. Bathara Natali minangka usire panungsa Bathara Natala. Karone iki aktivitas kok kang Bathara. Nah, ya kok usir. Nek ora kasat netra yen ora saka lari dadi kula iki kok kang ana usiran yakin iki bareng. Wis dadi padane usir terus. Bagi-bagi usir iki apa? Setunggal ingin meko yang ngomong biasa kabeh kali nyata pendek tidak atau belatur bahkan bisa kira potensi andong tangan namanya lebih memiliki siap dewan memiliki institusi yang menggunakan orang saya boleh tanpa jiwa nanging usir manung kudu maksa marang katentremane sing mbok usiri ngerti? Tidak ada
ngampura wiyadi sumusuping nika mendung kadyan berakasan main batatane kota Laporan utama Omo Aswini Ngadilah kebak yang lalu Ini kotoran yo titian ora bola di audun rokok kentone kan alas kok kiai dolo nah jek kreko sanes sane manungsa nanging ingkang ketuhu para dewa kanggih empung yadi napa empuan gonjali nggih nyomande wonten ring pemawan Pamilo datang muka kalam sedaya piranti sarandine kreta busana enci nanging lah jare mesti pepertingan kreta winangun pagedungan kanan kiri sinten dilo mami gedang rinangsi maneka warna Marwalam mungkin ada mampah bantering roto mongko kanthi ping sandira maring ya kaya gawe untungan Pagedungan kreta liru banci dilis ingkang kinaryaken kuwi ping pintu tuhu kencono mulya pinate ing kioradi inten samrut binedi hergeni ingkang kinaryaken gawipun siraping kreta sisi ing lima saladri yo yen kok kasoti conto yaya srengenge tembang sewu Pancatane sipulo sani paku janur mesti mangambar indene mesti balitung pengkune rodo mesti mangangkan Tawaring rodo kayu kendana sari dasar kalune tuwa madhet berate teka durengi yen kok pinane mampah mangambar kan hari asik bergandono Sainggile pagedungane kreta simung kencana kapindo awak naga sembarang Marek sakumkur petik kekalih amulet nyawiji kinanting mutiara marih sak cangkir diri Marwamu kinane mampah membating rodo manani membating naga yen kok sinambra yaya sembang kangka bukangan barono Kaya tinarik udo satur kang awani abang ireng kuning putih ingkang abang awas kok kyai obro puspuasane saka jagat idul keparingane sembang Bathara Brahma kaya kangmasane bisa nasak uruping geni hayang sakum kaya wangi ingkang ireng momok Kyai Sukanto asale saka jagat or keparinge sembang Wisnu kaya kangmasane bisa ambles bumi ngayomi kadang-kadangi ingkang kuning awasta Kyai Surya Sekti asale saka Kedhat Kulon keparingan Sang Moyo kaya kangmasane bisa mlaku dhuwuring banyu tanpa beda kaya ana ing daratan ingkang putih momok Kyai Tirta Wilaha Paringane Sang Bathara Basuki asale saka jagat wetan kaya panguwasane bisa ngambah dirgantara sisa ngabur lan jatuh puting kreta kaya bisa kanca wangi musapat busarane jaran apa sandangane jaran atus bulut puspada anak bureta cimeklok-keklok ora nisari api bos kabeh Teropong adi kinanting andeman mesi kuning tunduk inten rompyo api besar laga bantolan untuk dari rumahsan kasrokin soyo ya ketentarung pertarungan kalau gendang kerincingan rinunce kita sebidak sisi lalu ini bermampah melewati jalan ada lari kerincing umurkan ribu sama balik dasar turun bersatur podo sendiri podo berdiri podo jajake kalau tadi sini petake ngorong mas rokok kalau masuk bat sisik bari mancing pusing kedua owo tawi awal orang ngomong kaman ingkang tumomo Tukari kesono, tusir Kyai Matali
Kyai Makala Panongso. Wis mapan papane sowan-sowan. Sang Naka wis manjing jroning paguyuban mereka. Kabehane nyurati Sang Hyang. Padha sanalika Panongso negaraken sangsa kusir mekak kendali ngayataken sambut. Riyo dawane petut lan wulung derpa ngayang. Jatuh adek kaya tejo itu mentolong kaya berumur mentul menang mati adari kok begitu ronggo mulat hati sambut dan harga kuping beribat mendelik untung ini suku mantap untuk jantan tunut kami nyambut tanyam insir kena kok gantangi jalan semedor selain petut gempreng lain jalan umurot lain kereta jaya mencari lepas sok lain kan sedangkan roda dengan bahan tolong
Bumi Allah ditambah manusia Allah subhanahu wa ta'ala lumantar piwulange agama suci kang linarso kabeh agama kuwi apik lho apa bener apik cocok sing elek oke oh ya ya terus nah nek abdu minanas kuwi sambung kate manusia karo manusia ya kuwi sambung rasa tulung ilmu persatuan kesatuan gotong royong bebarengan yen ana wong urip ora iso makan gawe dhewe ngono ya kula agama karo budaya mlaku bareng ning aja mbok tubruk karo sempete kok ndak marai perak marai pun sebagai kuwi di wilayah dhewe-dhewe kapan aku berbudaya kapan aku ibadah ya kan jamin dhewe-dhewe ora ngono ya ada dulu ya ben itu kang isen lho ya iki mau sing ngembang oh nek ora karo iki kawanku saka omah oh ya kawan omah iya ya butuh kok isih nah sing apik kowe ora yo dengan mumpung kabeh ayo apik nurane tak jaluk kabeh iki sampun apa dereng wis dari kok nang iya ini yo ono isine ono maknane yo piwulan oh iya yo ora kok karo itu yo jadi lho yo apa iki syukur atau dalam Allah Subhanahu wa taala ya aku tak perundungan tadi dalam kawetan lanjut akormatan sing jenenge bapak ya moko nanti menurut Jawa Tengah ya dulu ya hadir lagi pengunjung tak perundungan ya ada di sini nguri-nguri budaya ini dulu orang nguri-nguri budaya nah Pak Heru ini orang nguri-nguri malah nguri-nguri orang nguri-nguri ditane nek nguri-nguri ini mau senang nek nguri-nguri itu datangnya itu kan berlangkah berlangkah Kasi yung mulipi harus melimani rakyat ya jangan pergi penuhun gue kawikan ngatir Pak Kornatan Bapak Dr. Sri Puryono Pak Sekda Jawa Tengah takut saya mau dulu lakon aja Pak kalau buka ini aduh warungnya lahangannya tokoh itu jenengane Pak Sekda kuwi yo kulino gabungan layang vokal aku nang Jakarta kono. Ngono iya. Panjenengane iki nek enek sekar budaya wis mimpin Ibu Nangis Darsono, Biyen Menteri Sosial. Saiki wis sepuh nulis mesangan 10. Ya. Nenek iki yo kuwi layang vokal. Nah, utapan gabungan kersane
Yo jalan Pak Sida mau Pak Sri Mulyono mau iya bareng karo aku kowe dadi apa aku dadi Janaka jare Petro Petro ding oke terus kok dengan dungake oh dadi Pak Sri iki dadi Kresna aku sih dadi Petro karo Petro yo dadi panjenengan iki yo budaya tak elu yo budaya tenan ya terus atur nuwun karo Ibu Diah Anin Pratiwi wah ya PLT Bupati Purbalingga terus iki nuwun sewu njenengane Pak Bupati Sepuh iya panjenengane Bapak Triyono Budi Sasongko ya wis kenal ya wis kenal ning tau nibali pawayangan aku ning kabupaten oh sama geger-geger Sumatera oh iya ya terus karo panjenengane Bapak Sukento mantan Bupati Purbalingga yo mantan wakil gubernur iki yo wis tau nibali aku kabeh sing tau ninggali Kabupaten Purbalingga wis tau nibali aku wah malah dek semono Pak Sukento nibali aku karo Sarasian yo Sarasian opo Sarasian perdalangan kalau kadang-kadang dalan se-Kabupaten Purbalingga oh iya ya dan apik ya iki katrake nunggo iki saka Dinas oh ya Jawa Tengah iki Mas Gatot ya pokoknya sing nyekapati uripmu ya Pak Gatot ya ora iso mulih karo iso mulih Pak Gatot ya ya malah Sobat itu iso juwiwi aku itu dawuh untuk panganan saka Dinas Pusat lho ya kuwi BBM apa BBM belajar bersama maestro wis saka Dinas Pusat masrake ya kuwi siswa antarane tahun 15 kan 20 disekolahke ning nggonku kono sekolah pedalangan orang udalan tok mungkin ono joget ono puisi ono nata sugih aku mau ngarep pengen ngerti bocah kuwi duwe apa sing dikarepe yo sik bocah iki dirine iki apa engko bakal tak goleki nah omane bocah iki kok bakate mayang yo mayang bocah iki bakate nabuk bocah iki kok duket puisi nek bocah iki senengane filsafat yo tak ulang filsafat kowe yo mungkin bae terus dipake larangmu wis pindho lho tingkat pusat iki le apa dawuh karo aku yo wis mulang yo perkara belajar bersama maestro aku gak yo aku dalan maestro sing duwe aku malah jedeg lah iya karena dari wong pirang-pirang aku ngandani bojo atau bojo ngandani bocah pirang-pirang ya sekarang duit lanjut ngandani digawe do dadi kabeh ngono ya kejaba kuwi kae aku iki yo ditugasi ning isi Surakarta Institut Seni Indonesia aku iki arek dadi besar ngono ya jurusan perdalangan ngono ya di salah satu ini muridku enak ini udah tes juga ya syukur wah matur nuwun itu kalian yang tertulis kok teman-teman Purbalingga iki maksudnya dikane tak harus dari ini menjahit tadi lho kayak gitu ngono ya udah jenenge ora lali Purwodosina ya matur nuwun ya kejaba kuwi nduk bengi iki wujude kejaba halal bihalal sing baku iki meti 1 Juni hari lahir Pancasila ngono ya nah sadurunge tak direntilake nduk iki tak tembang sik debate aku gawe tembang ya kuwi langgam sak proklamator Bung Karno lho kowe gawe tembang langgam Bung Karno sak 1 Juni lahir Pancasila iku tak berarti di sana semangat juang 45 kowe aku ndak dolari lho
Boleh. Ya. Di sang proklamator, sang proklamator ini atau itu. Ya. Maka saya zaman ada oke proklamator. Ada oke gitu. Ya. Ini salah apa juga? Saya dari provokator ya monggo. Ning ayo, pilih sang proklamator. Ya, tembangnya di bawah itu. Di tembangnya sino, huruf, posisi D, engko dibabaske nang langgam sang proklamatore aku njaluk sing tembang Mbak Hiromi. Hiromi sing saka Jepang. Oh ya. Nah, kok dibabaske yo kuwi kanggo monggan tak terusé orasi Bung Karno babaske semangat juang 45. Wah. Apa ya? Ya depannya tak kali wah. Wah, ya. Syukur ya. Datane gambarnya komplit. Gambar saka omah. Tak bayangi. Ya. Gambarnya komplit tenan. Mulane takut yo sing yo gelem yo rame. Dari penerus ribu visitor ini iki ada kurang kutuk kemana ini dari ya enak kemana kurangnya lah gejang gitu dikutuk wong loro tentu ini ono ya nah saat duduknya tak dilantik dulu ini tak tembang sih kebalik aku gak tembang jadi langgam sang proklamator sang proklamator Bung Karno tuh begawe tembang langgam Bung Karno sak 1 Juni lahir Pancasila itu kata 12 bisa semangat juang 45 aku udah dolari itu wah boleh ya di sang proklamator ini atau itu ya maka saya zaman ada oke proklamator ada oke gitu ya ini salah apa juga saya dari provokator ya monggo ning ayo pilih sang proklamator ya tembangnya di bawah itu di tembangnya sino huruf posisi D engko dibabaske nang langgam sang proklamatore aku njaluk sing tembang Mbak Hiromi sing saka Jepang. Oh ya. Nah, kok dibabaske yo kuwi kanggo monggan tak terusé orasi Bung Karno babaske semangat juang 45. Wah. Apa ya? Ya depannya tak kali wah. Wah, ya. Syukur ya. Datane gambarnya komplit. Gambar saka omah. Tak bayangi. Ya. Gambarnya komplit tenan. Mulane takut ya sing mungkin ya gelem ya rame. Dari penerus ribu visitor ini iki ada kurang kutuk. Kemana ini dari ya enak. Kemana? Kurangnya lah gejang gitu. Dikutuk wong loro tentu ini ono